Debronine ora nganggo kungkong. Apa? Ming tetot, tetot, tet. Tet. Angger kepitak tet. Wes. Turuk tuk tuk. Yo yo. Turuk turuk turuk. Turuk tuk tuk. Memanis ucapmu memalat sih kowe ngrerepa marang kasetyanku nanging sejatine kowe kuwi lamis Sri Tanjung. Kakang Mas, menapa panjenengan kirang pitados dhateng katresnan kula menika agengipun sak kuku ireng